Muga-muga Bapak Giri Sancaka tansah berkah lan amanah. Amin ya rabbal alamin. Iki palungguhan iki sing ditunggu-tunggu wis dadi bukti sing dianti-anti wis kelakon awake dhewe sowan ana ning pasar Sumarata Laladan Ponorogo no. Iya. Mau ya wis nyuwun pangestu, nyuwun pangayoman, nyuwun panjurung lan akeh seserepan marang Pepunden Dalang mligine kalengganing Sumarata Pepunden kula Mbah Yatno. Ya kaya ngono kuwi sing jenenge seniman dalang senior yang ngayomi kepada generasi ya kaya Mbah Yatno. Tur dasare panjenengan iki blobo yen karo ngelmu, mula ya akeh banget kawruh sing wis diparingake marang awake dhewe lan semune ora negakake karo aku kowe mligine sinden kesi sing biyen wiwit prawan iki nyindeni Mbah Yatno. Mula panjenengane Mbah Yatno bengi iki kepareng pinarak ana pepanggungan ngaturke panuwun. Iya. Sembah nuwun Mbah Yatno. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan. Ya. Iki dalam rangka kepiye mak aku nyuwun dawuh. Intisarine ya kuwi tasyakuran no. Adicara Festival Budaya Mataraman utawa Gebyar Budaya Mataraman iki kerjasama antarane Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur dan juga DPRD Provinsi Jawa Timur lan uga antuk panjurung dorongan dari Bapak Bupati Ponorogo serta Pemda ing Kabupaten Ponorogo. Iya. Mapane ana Ponorogo pancen ya sing maindit ning seni budaya iki pancen Ponorogo ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturke panuwun marang para pepunden wabil khusus nenggih Pepunden kula ingkang ngasta dados DPR RI ingkang kepareng rawuh nenggih Bapak Dr. Haji Ali Musti utawa Mufti SAG MSI. Iya, mboten kata lumpen dumateng DPRD Provinsi Jawa Timur nenggih Bapak Pranaya Yuda Mahardika SP MIB. Lan uga yang selalu dicintai oleh warga masyarakat Ponorogo sing sangat dekat dan merakyat dengan masyarakat nenggih Bapak Bupati Ponorogo Bapak Haji Sugiri Sancaka SE MM. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Iya. Le merakyat nganti kaya ngono ya, Mak. Aku wis rambah kaping pindho nduk dipangestoni karo Pak Giri Sancaka kali Pak Bupati wingi kae mapan ana ing halaman DPRD Ponorogo lan ripalungguhan iki mapan ana ing Pasar Sumarata sing kondisine tidak berubah. Maknane piye? Adate yen wayangan tamu-tamu VIP kuwi mesti lenggah ning kursi sing dhuwur sing empuk. Ning nang kene iki wis beda nduk. Beda. Antarane pejabat karo masyarakat tidak ada yang dibedakan, semua berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, kabeh kepareng lesehan. Ngopekake lamun to pejabat Ponorogo bener-bener urung kepi apa kang diarani manunggaling kawula lan Gustina. Nanti kaya ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi mula awake dhewe ngaturake panuwun. Ya. Mugi ngaturaken panuwun dumateng Kepala Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur Ibu Evi Aviana Sari ingkang dipun wakili kalian Bapak Ali Afandi selaku Kepala Bidang Pemasaran Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Mak. Bener. Ugi ngaturke panuwun dumateng Ibu Wakil Bupati Ponorogo Ibu Hajah Lisdiarita SH. Yo, Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Bapak Dwi Agus Prayitno SHMSI, Forkopimda Kabupaten Ponorogo dan seluruh tamu undangan, tidak lupa seluruh warga masyarakat Ponorogo sing kepareng rawuh wonten ing mriki, kula dongaaken ngibarate numpak tronton, trontone nggih wadah cengkeh, muga-muga kabeh para penonton rezekine tambah akeh. Amin ya rabbal alamin. Numpak tronton, trontone diparkir pinggir sumur, muga-muga kabeh para penonton diparingi sehat lan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Ngono kuwi no.
Aku nyuwun dawuh mak babakan budaya Mataraman iki piye aku tak nyuwun katerangan karo Diyung. Sak ngertiku ya